Manis patah musikal. Tak keperluan jalan pisan nih kok. Jalan sama kok kami. Anda cepat ini. Pak lo. Sama dari mereka sampai tekol di, kok malah kalau ngunui. Kesampet ya semua tos kui. Sandangan kui, yo anakku pengin gawe tak pengin. Lah kok jajakan lan diaturan. Mbok sing sabar. Sama jane piye to? Mosok agak api sedih lu terus bali koyo ngene neh lho wis rasakaken cocok dan cepet ono. Panjang di bandaku loh omah mbok sak itu Pak No jadi ini aku mbok ondono weh-weh karo peparing marang liyan kuwi lho urus sampe tak parewi sapa-sapa malah kok jaluk nek nek parem kok paring-paring niru masane banjane mbahmu ana saiki sarunge dicepet kok rancang kok yo Pak No. Bacok setane, tapi wingko sing tugel panggah guluku. Pak Noi piye to jane? Jere jam 6 arep rene ngetone duit, dintenteni lah teko-teko. Nah selah awan pora aja nih beh tak paranane ya susu-susu tekan kini masuk kangen rasa aku malik pihir mbak ini mau kasih penyakit sama ber pun berkimaun Pak No. Sampai ini karepnya piye toh Pak No semuanya mau jam 6 cinta ini lah teko-teko loh aku nyamayan sampan opo toh Pak No nih sampai ini kan mau di rumahku toh Pak No nyilih duit masuk harus lali sih ya. Padahal aku sedih nondengi orang yang jadi belas Mbak Noni. Kok sama ngomong ngono, jangan-jangan aku salah orang. Orang Pak No, orang salah orang kok. Soale liane sampean ora mungkin aku ani nyilih duit. Wah. Iki jelas salah paham Mbak Noni. Prayo sungkan to nak sampe aku nyilih duit sampean. Kudune nak iso malah ngweni. Wong nyoto-nyoto sampean iki mulih kok sawah to Pak No mampir omahku. Nyilih duit jari arpe nggih duwi irabu. Mosok wis lali. Wis ngene Mbak Noni nak sampean ra percaya tak celukne diwu. Mergo diwu ndingi ngerti, nah aku sedina iki tenang gak nyandini Mbak Noni. Sampean kene iki dulu ya. Wo, iki wo. Duh, wo.
nyandi pisang kok yo renek. Walah Mbak Noni, iku jalah kok yo renek pisang iki. Teh-teh. Yo wis Pak Nom, ra apa-apa lek sampean atrah gak rumangsani ngilih. Aku tak mulih ae, masih do blonjo yo wis ra apa-apa. Aja Mbak Noni. Dulu ini sampe dublonjo, aja sampe rabakul, sampe aku rugi lho. Dan terus duwe apa tepang ngasih HP dengan blonjo, wong duitku lho garek kwitok. Lah iya sampe sing tenang ae, tak jikuk nih. Kira-kira 1 juta nanggih blonjo sampe kurang-kurang Mbak Noni. Yora toh Pak No, sampe kan dengi nilai 1 juta, yuk sampe baliknya 1 juta toh. Wah ngono, yowis, tak jikuk nih Mbak Noni. Saman mengomong 10 juta yuk, panggah tawai 10 juta. Pak Ngolo Marlon toh. Loh Pak Ngolo, kok akhiran sing 500 duit toko lagi? Gak popo Mbak Noni, sing 500 minggu saman gaya tumpes bensin. Tenang gak apa-apa tuh Pak Nong? Suwel gak apa-apa, tenang Mbak. Nah iya, jenisnya buka warung gak jaman kumpeni kok panggah kopro ya kaya gini. Ngunuh bakulan jaruk laris, kon laris kondi. Mangkane sing ngukoni taliane binjo teremek. Belum rada laris yo kuwi. Sing merocah ngepil-ngepil kuwi. Asline kudu tak lapor ning polisi ae. Tapi gumunku anggere aku rene mesti pas rene. Emang sing diseng ni watu kok piye to? Sing bali-bali. Tiba-tiba cara mulai pinter menwe.
Lho, kok mari peteng ini?